aja isin karo nyong ayo. Ae. Mama ke nyawer sage ora nyawer mentang-mentang tuku mie ayam. Hangus. Kan joget. Asik bersama Zapro. Ntar dulu ya Mas nanti diputer. Ini apa Rika? Ngomong orang bayar orang bayar orang bayar. Enak jangan asam kecut sambel kemangi mangani bubar nyambut gawe senajan lakone ning sehat pagi. Aja lali Gustine asik. Pokoknya lancar rezekine. Nanti dadi tambah 5 juta 50 juta dan seterusnya. Oke. Iya nek kawe didongak nek urung awi ora didongak tidak bisa. Oh, tidak bisa. Aduh, mau direkwesin lagu.
sapa wong urip ana nyalan dunya yen wedha rekoso urip ra bisa mulya undangane ramo nipune sregep nyambut gawe aja lali Gusti